Kakangku wigati ning opo anggon wis liramu nyandhet lakuku nandhi kridaning prajurit jangkar bumi ngene Dimas mulai wektu kalenggan iki Dimas Werkudaraja nganti dibacut-bacutake anggone tetandingan kelawan prajurit negara jangkar bumi. Mulai wektu kalenggan iki ayo padha direwangi perang dedali. Yen to ado ayo padha disumbar, yen to cedhak ayo padha didoi. Urung tan urung yen mailu wujuding prajurit jangkar bumi. Para Darabrata Pandhawa bakal kasoran sebab tandingi prajurit jangkar bumi kena diaran Sakti Mandraguna. Iya. Karepmu kaya ngopo? Mulai wektu kalenggani. Karo ngrewangi perang dedali nganti nunggu waktu kang prayoga kanggo mulyaning negara Ngamarta. Yen kaya mangkono estokno dawuhmu jeliteng Kakang. Laknatanem bareng nandhi kridaning para Darabrata Pandhawa dadak mlayu saka jroning pabaratan ya sing ndarbe pengati-ati sliramu senajan to mlayu nyang Giri Kuntaka Gunung Kuntaka jurang mlayu menyang lak-lakane noko aja nganti mlayu panglut sak paranmu.
ngucapaken ingkang samya bandayuda nenggih kinaryoto mapan betung. Yo kang cinarita enggali akondo pinunggel purwaninggal. Amung nyariosaken punakawan parapat kaklurahan Semar Badrana Yantaka ingkang mapan wonten ing Dempuk Klampi Sireng. Dasar wuswancine luming ciring Sang Hyang Surya gumarenggeng sabawane. Om Titi Suknya tengaraning raina doanya pan padha muni hambrengeng sarane ro sarane para pujangga Om samya amaminta amuji Gusti kang maha wigan Gusti paringa pangayoman ngucapaken para punakawan parapat ing mapan wonten ing Dempuk Klampi Sireng samya sinden sesendonan wonten ing madyaning Klampi Sireng raitnaning Ki Lurah Petruk kantong bolong ngelmu iku
tegese kas nyanto sani Satya Putya pangagase mangkene iki rasane ati rasa isi suwe ora dipilih mas ya mas nyape janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake arep balik wajibane padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune raut sangomel ulat nyambut gawe ya sing seneng aduh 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 ademe aduh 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 ademe ana rondo grogro ana rondo grogro talung dina
suwene telung dina lawon kowe sing dua du ademe du ademe ana rondo ngroko suwene telung dina na suwene telung dina rawon sing marah waduh ademe ademe risi-risan telolololo madu salelelele manuke podang unine Giatno aku yo duwe puto-puto kala solam mulun jatun nole tanda rupa teng telon napa senggo purun kang dari barat sampai ke timur berjajar pulau-pulau semuanya menjadi satu itulah syukur kabeh Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. halo Halo Bandung, ibu kota beriangan. halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari berembuk kembali. noleh meriah Garuda Pancasila akulah pendukungmu Patriot proklamasi sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Oke, ku ambil bulu sepatan, ku raut sama panjang, ku raut dan ku timbang dengan benar, ku jadikan layang-layang, bermain, bermain, bermain layang-layang. Ku jadikan layang-layang. Oke, pada hari Minggu ku turut aja ke kota. Naik teman istimewa ku duduk di muka. Duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja. Mengendarai kuda supaya baik jalannya. Tupik takik tupik takik tupik takik tup. Tupik takik tupik takik suara sepatu kuda. Tukik takik tukik takik tukik takik sepatu kuda. Iki nek gak
Lolato. Lek gak ulang-ulangane Sailor kan. Nggih. Bakenipun mugi saged dadosaken rena ing penggalih ya ngono Kang Gareng Wah ya Truk. Tur kowe Truk. Mula kanggo ngasus sawetara iki. Monggo wektune yo kari mek sak jam. Kudu bisa nutukake ceritane. Wah iya. Bakenipun kula nderek mangayu bagya kagem sedaya warga ingkang mapan wonten ing Jurang Rejo, Jurang Buntu mriki. Sedaya warga ingkang sami ngawontenaken wujuding selamatan dusun, kula namung saged nderek ndonga. Mugi sedaya wargane pinaringana keselamatan, pinaringana berkah barokah, slamet tanem tuwuhe tansah nyumurakapi kanggone para warga sedaya. Utamane kagem Bapa Perangkat, Bapa Kasun, munggahe dumateng Bapa Lurah. Sedaya pinaringana rahayu. Wah iya, Truk. Aku yo melu ndedonga. Muga-muga ana ing Jurang Rejo, Jurang Buntu pinaringana kalih saka rubeda. Wah iya Kang Gareng. Mongko iki yo disengguyung kelawan Puspita Laras uga para pengerawit sedaya Darma Anom ingkang dipun pandhegani kaliyan panjenengane Cak Oni. Wah bisa. Wah seneng banget uga dirawuhi panjenengane pepunden kang saka Selatan Jombang. Panjenenganipun Pak Waras matur mbah nuwun sampun ngestreni kula lan kanca rawang sedaya. Ugi menika nggih ringgitipun menika siang dalu mangke dalu kalajengaken kalian panjenengane kadang kula sing midul saking Tlatah Tegal Weru Ki Dian Permana Putra Esos utawi parapanipun dalang tekek wah menika sampun kondang kaluka. Mula sing penting ana ing kalenggan iki ayo padha nderek ndonga ya kok. Iya. Penting kuwi. Najan to Petruk saka Singosari. Iya to? Petruk sama Singosari, Petruk Anyaran. Wah, mbok menawa bisa tinampa kelawan para sesepuh pinesepuh lan uga para warga sedaya. Anggenipun wonten ing kalenggan menika kula anggelar wujude budaya ingkang adiluhung mugi saged dadosaken rena ing penggalih para warga utamane para sesepuh sedaya. Kang Gareng, apa Truk? Iki supaya kinabulan apa kang dadi sediane para warga Jurang Rejo. Ayo disegahi sak gending wae. Diaturake kabula supaya enggal kinabulan sediane para warga kang mapan ning Jurang Rejo ya Jurang Buntu. Uga dina iki uga streaming kelawan tik video syuting. Matur Mbah nuwun. Uga audione apa iki? Lah ngerti ya. Nah, pokoknya matur mbah nuwun penyengguyungipun. Monggo Cak Oni menika katuraken kabula kagem para warga sedaya. Tansah kinabulan menapa kang dados sediyane para warga Jurang Rejo sedaya. Monggo dados Mahaning ciptaku
Matur mbah nuwun. Menika kabula sampun dipun aturaken. Ugi menika ngaturaken ambal warsa kagem desa Jurangrejo. Mugi sedaya warga Jurang Buntu tansah pinaringan keberkahan kawilujengan. Jiwa raga ugi rejeki tansah ayem-ayem gemari palajinawi tebe sambikala saking mbah buipun putra wayah Jurang Buntu utawi Bu Anik. Matur mbah nuwun. Nah menika mirsani kanthi streaming. Matur mbah nuwun. Ole Petro Bareng Wong Ojo dibacut-bacutake anggonmu suka parisuka. Mengko mundan ndadekake senep dole. Bakune ayo derekno aku menyang negara Ngamarta Menda pengangen-angene daramu Brata Pandhawa dole. Wah, nondi Rama.
Pandita karyang set pindho kembang ati mrengket kapang suso angin ngendi nggone golek ana tapake kuntulang layang kelawan kaliye kangkung kan kaliye kangkung Lagi wau to. Kok ngocapaken lamperisang punakawan parapat kaki Lurah Semar Badranaya Antaka nenggih kinaryata mapan boten. Endya kang cinarita enggal kandha pinunggal purwaninggal anamung anyarosaken ingkang mapan wontening kayangan Sapta Pertala risang Bathara Antaboga ingkang kadhep ingkang putra Dewi Naga Geni prayitnane Sang Bathara Anantaboga mangartana sidam sekaring jagat bawana langger nggih putraku Dewi Naga Geni ayo enggal marak mangarasana ngadiantaraning ramamuning kayangan Sapta Pertala nggih risi pancurasaning batin ngembatagal pawagasing tunggal akeh wong kang samyangon larate gongso samyo angler gongso atu tumpang surupe angin atu jati surupe ngelmu manungsa kang gonana rasa lan pangrumangsa
mangaratana sidam sekaring jagat bawana langgeng kang tak waspadaki ora luput iki putraku si Dewi Nagagini apa ya padha becik pisowan para anggone marak ngabyantara ngarsaning ulun ramamu ing kayangan Sabta Pertala Nagagini. Pun kula wonten timbalan keng adhawu Rama Pukulun. Namung kula ngaturaken pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo. Iya. Nagagini wis ndak tampa nggene ro ngaturake pangabekti. Lungguh kanthi prayoga Nagagini. Nuni nggih. Sampun boten kirang-kirang pramayugi pisowan kula Rama Pukulun. Iya. Yen kono kaya mangkono ya syukur mangayu bagya. Mula Nagagini ana ing rikalenggan iki sliramu iki yen tak waspadake pasuryanmu beda karo padatan. Dene apa kok tansah kucem sliramu menggaliake apa Nagagini? Mara kage matura kelawan ulun ana ing kayangan Sabta Pertala kene. Nuni nggih. Rama Pukulun. Diagung samudra patsami kula. Dene menapa ingkang putra wonten kalenggan punika boten wonten malih ingkang kawula penggaliaken. Tan wonten namung garwa kula pun Kakang Mas Bratasena nggih Kakang Mas Werkudara. Dene menapa dangu boten tilik boten sambang kalian kula wonten ing kayangan Sabta Pertala. Ngantos kula ngerpini dene yuswanipun anggen kula ngandhut pasyaning Jawata menika kapetang sang sasi utawi kasebat ngandhut dawa Rama Pukulun. Menapa to Kakang Mas Bratasena menika mboten kelingan kaliyan ingkang putra wonten ing kayangan Sabta Pertala duh Rama Pukulun. Om mangaratana sidam sekaring jagat bawana langgeng. Nagagini ngene nggih. Yen to pancen sliramu ning kalenggan iki menggaliake kelawan garwamu kang ana ing negara Ngamarta, Panegak Pandhawa Bambang Panglebur Gungsa ya Raden Bratasena ya Raden Werkudara. Kang Wursawetara suwe iki ora tilik utawa ora sambang karo sliramu anggone ngandhut yen to kapitung kandhutanmu iki wis kandhutan tuwa. Mula mangerti yo nggih. Wong pancene garwamu Panegak Pandhawa ya Raden Bratasena iki minangka satriya trah kedhewan tedhak kasutapan tedhak suca rembesing madu miliring ngandana tapa satriya trah utama mesti-mestine yen to garwamu ning negara Ngamarta iki nindakake darmaning satriya tanana liya ya mung njaga marang katentremaning negara Ngamarta uga mbrasta angkara murka. Mula sliramu ya kudu bisa mangerteni wong pancen ayo kuwi darmaning satriya ngono abot banget sanggane. Nggih. Duh, Rama Pukulun. Kula ning kalenggan punika sampun mangertosi. Pramila Rama Pukulun
ana dawuh mapa naga gini? Pramila wonten ngrika lenggahan punika eco anggen kawula ing malwacana kaliyan Pojugodo. Madaran kula menika kraos sakit. Rama pukulun madaran kula kraos sakit duh. Rama pukulun. Oh. Iya. Naga gini yen pancen sliramu ning ngrika lenggahan iki. Wetengmu wis krasa lara mbok menawa ponang cabang bayi iki bakal babar. Iya. Ayo kene nggir naga gini nyedhak marang pun Rama. Ayo meminta kelawan ngarsaning Gusti ndak rewangi ndedonga. Muga-muga enggalo babar ponang cabang bayi ning ngrika lenggahan iki. Ayo kene nggir. Wauto angotapaken risang Dewi Naga gini ingkang kraos sakit madaranipun awit kandhutanipun sampun 9 sasi demung kaping sedinten 10 dina. Ponang cabang bayi badhe babar wonten ngrika lenggahan punika sigra risangan anta buga dewaning tatsaka. Nuwun marang ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat saking pangwasing Gusti ingkang akarya jagat sepindah kerentek ing ponang cabang bayi ambal kaping kalih mengo wujuding kawah condro dimuka iki pelawangan sela mertangkep ambal kaping 3 anyarengi kocak ing samudra babar wujude ponang cabang bayi glewuk katon kakung endah warnane. Santuk putra naga gini putra bisa babarke abdi wiki sinde sedone
naga gini wonten timbalan King Adawa Rama Pukulun. Iki putramu wis bisa babar kanthi rahayu mijil kakung gliwu-gliwu kaya golekan kencana. Uninggih Kanjeng Rama, rasa syukur kula dhateng arasaning Gusti ngakarya jagat. Ini putra kula punang cabang sampun babar ing ngri kalenggan punika Kanjeng Rama. Iya, mula bukane lairing putramu ning ngri kalenggan iki bebarengan kelawan kocaking samudra lengen iwak kang gedhe padha pating jemblegur kang cilik ki padha pating kumlepet lan segara kebak anta mula ngger naga gini putramu kang mijil kakung iki ndak paringi nama ya ora ndak arani sapa-sapa ya mung kejaba wujuding Raden Lindu Pertala ya Raden Anantarja. Rama Pukulun, ini putra kula pun mijil kakung. Paduka paringi nama Raden Lindu Pertala Raden Anantarja. Iya, mula ndak arani Lindu Pertala sebab laire barengi kocake samudra. Ngger naga gini. Mula supaya putramu iki besok dadiya satriya trahutama ya bisa nduweni kasekten lan kawicaksanan maragage kene tak untale putramu si Lindu Pertala. Dados pundi Rama Pukulun putra kula badhe dipun tadhatala mangsa. Wis percaya marang pun Rama. Putramu ora ndak tadhatala mangsa nanging bakal ndak lebur ana ing jeroning lak-lakaning pun Rama, ndak lebur nganggo wisa saka lak-lakaning pun Rama nggir. Besok bisa dadiya satriya pinunjul kang sekti mandraguna naga gini. Nuninggih kula mangestuaken dawuh Rama Pukulun. Nggih, wonten sareng risang rat Sanyang Pukulun Ananta Buka angulu wujuding ponang jabang bayi Raden Lindu Pertala dipun lebur mawi wisa kang mapan wonten lak-lakaning Pukulun Sanyang Bathara Ananta Buka dadya kasektene dadya kawicaksananing Raden Lindu Pertala saking panguwasing Sanyang Ananta Buka dipun nutahaken wujud Jaka Kumarakala.
Aku iki sapa? Sliramu iki sapa? Kang mburiku iki sapa? Aku kok wujud ana ning kene. Mangerti yo, Ngger. Sliramu ngono nama Raden Lindhu Pertala ya Raden Antarja. Sira ngono wayah ulun, ulun ngono engyangmu. Lah kang mburiku ibumu. Wah, siramu engyangku, kang mburi ibuku. Iya, Ngger. Mula wektu rikalenggan iki sliramu kudu basa kelawan pengengyang lan uga basa karo ibumu. Sebab tandha bektine putra marang wong atuwa ora bisa wis to kena dayane ciptane Sang Hyang Antabuga mesti bisa, Ngger. Om kawula ninggih engyang kula ngaturaken pabekti kula mugi kunjuk ugi Kanjeng Ibu ibumu Dewi Nagagini. Kanjeng Ibu Dewi Nagagini kula ngaturaken pabekti kula mugi kunjuk. Yo Lindhu Pertala ya Antarja ndak tampa, Ngger. Pramila sinten Sudarma kakung kula engyang Antabuga. Kula pengin mangertosi sinten Sudarma kula kakung. Iya. Yen to pancen sliramu pengin mangerti kelawan wong atuwamu lanang, ora ana maneh wong atuwamu lanang ora ana siji loro. Ya mung kejaba panegak Pandhawa Bambang Penglebur Gongso Raden Bratasena kang ning negara Ngamarta. Wong tuamu lanang ki dudu wong sembarangan, satriya trah utama, Ger. Mula sangka karepmu kaya ngapa? Kula kepingin pinanggih kalian Sudarma kula kakung, kula kepingin ngabekti kalian Sudarma kula kakung Hyang. Iya. Yen pancen sliramu ana ing rikalenggan iki kepingin ngaturake bekti sungkemmu kelawan wong atuwamu lanang, iya bakal ndak usah dani, Nggir. Nanging negara Ngamarta ku negara kang adoh, Nggir. Boten senajan to menika tebih sanget badhe kula upadi wonten pundi marganing negari Ngamarta. Ya, sabar. Mulai ngeri kalenggan iki Sliramu aja wasutawa semelang ana pun ing yang bakal ndak paringi usada dina iki. Antarja. Ana ing ngri kalenggan iki sliramu arep tinemu karo wong atuwamu lanang. Kawula niki, Ibu. Aku melu ya Antarja. Kula aturi wonten ing Sabta Pertala kemawon. Ora, Antarja aku melu. Dina iki uga aku arep mancing ning kancing gelungmu. Aku bakal tinemu kelawan garwaku. Ning Juru Ngamarta, Nggir. Ndak pangestono sliramu kaya banyu. Tinggal tinemu wong atuwamu lanang Juru Ngamarta. Oh niki kula sumanggaken. Wis manjing ana ing kancing gelungmu. Ora dadak ngenteni kesuwen. Maragake munggah ana petitipun ning yang sliramu bakal kipatake. Aja tiba-tiba yen ora tiba ana ing negara Ngamarta nggih Lindhu Pertala. Saken dawuh ya.
Ger Antarja Lindhu Wertala sliramu sak kipatake aja tiba-tiba yen ora tumiba ning negara Ngamarta ya ndak jumurungi donga saka kayangan Sapta Pertala ndak pujake nggalo tinemu kelawan wong atuwa mulanang nggih